sing tupok kumelun ngening kentiasa ngapake awangku sagung jajahan nanging sanget hangiki ibi sang resi kaneka putra kang hanjok saking wiyati Sasana satru yang banjir cuna cuma dong jauh man
wonten wigatos punapa? Kula cicit tariknya dong dadau dawa man. Lha kula man. Kula pun derma ganti cuma dong dawuh. Wonten wigatos punapa li? Senajan kula putra ing pedhayangan kula Bambang Suwatama cuma dong dawuh man. Iya anak-anakku. Anak-anak kula kabeh aja padha cecengilan ya nggir. Moro padha nyedhak mrene, bakal tak jarwani ben ora tumpang sanggene nampa ya nggir. Ala nulinge man sendika ngestuaken dawuh. Ing pasewakan agung mau ngrembug perkara wahyu nggir. Jawata bakal nurunake wahyu. Kang sinebut wahyu cakraningrat kan bakal tumulun ning alas Krendayana. Ngene ya nggir. Kepareng ingkang sinuwun ponakanmu si Lesmana supaya golek wahyu. Dene wahyumu bakal tumurun ana ing alas Krendayana nggir. Uriyen man. Mbok ampun ngrembak babakan wahyu. Ora niku golek wahyu bola-bali mboten ate angsal. Tiwas mangkat adoh sikil kesel mboten oleh napa-napa niku percuma tenan man. Kula mlampah timbangane duit adoh-adoh dinggo golek wahyu ora mending dinggo nangkap wayang man. Lha ora ngono le Durma, ora ngono le Dursasana. Lha niku kula mboten matuk le. Mboten matuk nek kok golek wahyu niku kok ada-ada tekan kono ora gatokeh. Mbok wis duwite kena nggo tuku pirang angka ngono sesuk ya iso oleh. Oh, wis cangkeme iki lho. Kula niku nek kalian Kurawa niku sing badhe niku nggih namung sampean man Manaryo. Lho tegesmu piye le Dur Mogati kok emang kono. Lah masalah jenengan iku yen babakan duit dhisik dhewe man. Sampean nggih mungko mandu mau ning sampean iku nek maju dhewe mboten wani. Nggih man. Cocok niku man. Mending duitnya nggak mampir ten mbayat man. Napa kula nggih numbasi kegelang. Numbasi gelang sinten ngoten man. Kajenge kula men kon duwe wanita ngono lho man. Kula niku kok kendhisik niku wah. Sendadi Mas Gambas niku kok kendhisik kok ya. Jangan mbok kek golek ngoten lho. Mas Gambas niku wong wis bagus wis mapan kurang piye ngono lho. Mbok kek wis golek kapan genahe ijab tok ya ora masalah yen perlu wayangan lho. Anak-anak kula kabeh. Kowe karo aku kuwi pinter sapa, Engger? Wah, nek babakan ngoten niku nggih. Kriyen, Om? Yen sampean niku pintere niku pinter ucu-ucukan. Ya, pinter ucu-ucuk dengan niku. Mila dalah bocah kok dikandani malah wangsulan karo wong tuwa cengengesan. Lirwal. Sing sanjang. Sampeyan nom niku wis sinten? Lho. Cik rarembugan le. Man. Ampun mutung, Man. Wong gampang nesu niku cepet tuwa. Terus yen tuwa niku parane ten pundi to, Man? Wis kuwi apik kuwi nggir, mujek-mujeke wong tuwa kayak cepet mati kuwi ya ora cetha kaya ngono iki. Wah, niku sampean dhewe lho, Man. Man, kula mboten muni. Saiki ora sah padha clumetan. Nek melu ya syukur, yen ora ya rasa tanda tangan. Wah, oyen, Man. Jenengan iku peh gadah pangkat terus gunake pangkat sak-sake ngoten niku. Dewa wenang nanging jenengan iku sewenang-wenang. Jenengan iku patih, Man. Mboten angsal sewenang-wenang ngoten niku. Yen pun dipercaya niku nggih amanah ampun blenjani janji.
Mergo napa, Man? Yen pade niku aman, nah, negara niku bakal aman lancar, Man. Wis rasah kok rasah ngandani wong tuwa ya kowe le. Suwatama metu njaba nggir. Ngundang para wadya bala. Nuninjih sendika ngestu akan dawuh kepret medal pasilan. Mundur sang Suwatama undianging prawadya sami sawega umyong ramya swaraning pendeperi kubar kurnang kalawahan poksor tambur miang suling papan dendalu tak bandera miwah kakondo warna-warna pindo colotian om asrika warian krek krek hanteman ingkang caran ngrek makal lakanti manite pamekaira risang Sutarsono dahat endalire amanjing hong lak-lak aning kuto ngrek micil ra katyoto suma ramba ohong mung jer ohong yakso temahan ohong kruros rumana yetno sang narapat mojo yetno sang narapat mojo ohong poradio bolo sampun sama keing gati sawi keing diri kabudalan ngawanci-wanci mboten badhe karunden yen ngono mundur ngger kowe kang dadi cucuke nglaku kala ana nuninjih sendika ngestuaken dawuh enjing bidal kumoro saking wirata nagri kung ingkang bala puswa oprobusan naniro ler surya wedaliro saking coloniti arso madangi jagat tuk mungup-mungup aneng sabu caing wukir budaling para wadya bala rebut kancang rebut
Kuning arga eram tumingaling pakuan asrine dendeng saengga praja umyung kang pratangga busekan kang wahadya menenggih menika ta warane rata butaka tegese kreta gerbong kreta pagedhongan siraping gedhong sisiing bandeng segara wuwunge maju pat rinengga magelar munga apa ta tegese magelar munga garuda ingkang awake ula gurune pinaringan pirwaja mendat mentul kaya bisa nyaut menyan baing kreta kaya cendana tuwa luru bludru biru sinulam rindo mas pineto lunging gadung rumambat cendela kaca gedah binuwang rasane werdine kaya bening lange sesutra narasepyok mutiara sak klungsu-klungsu gedene tupi wasinasmitan cukat kang kusir ngubengke cemeti kendal kendali tibaning pecut pas jaran mancat cikat rinceng tlumrot playune cepete nganti kaya celere taun
kencor. Bolo saking negari ngastino dalidir tanono pedote kaya selo belakiti selo watu belakiti semut pindo semut lumaku saring selo prawadya ngerasuk busono maneka warno kena soroting yang predonggo pating klerap pindo lintang silih pernah tumbae nganggo jati ngarang ingkang rasuk busono sitong ngempal dadi sawiji yen sinawang saking mandrawa kaya kuntulane bo nalika semono lampahing prawadya wis ngancik tapel watesing negari ngastina
prawadya kendel sawetawis asem sanggrah anjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mrek ong sekar gadung Samyam Sanggra Kantos Wauto Kacarios Kang wonten madyaning wana Satriya Parang Garuda Kasiraden Somba Kedharaken Raden Harya Setyaki Bawane Kang Nembe Sukawa Datan Eling Purwaduksina Sirna sunaring yang Surya kang nedeng manjur tengange. Hawa benten kaworan mendung. Kawasa weh Prabawa goreh jroning wana Kendayana. Isining wana akeh kewan kang gegremetan. Mawa isa kelabang pating brangkang kaya kala jengking. Ketunggeng semut ngangang semut geni tanono kang keri wono gung liwang liwu bebasan jalmo moro jalmo mati dewa moro keplayu lapet saking gawating wono
kathah kewan galak kang temen mongso daging menungso. Singo, saredula, sarepa, asu ajak kekayoning kono dadi pandriane kewan galak. Parandene ana sawijining satriya kang dumunung aning jroning wana Kendayana. Hanenggih punika ta warnane satriya ing parang Garuda ingkang kekasih Raden Samba ya Prabu Wisnu Brata. Ingkang nembe teteki awit dinukanan ingkang Rama. Mila lajeng linggar saking kesatrian dumunung wonten ing alas Kendayana. Ing sedya badhe hanggayuh tumuruning Wahyu Cakraningrat ingkang denamping-amping ingkang paman kekasih Raden Harya Setyaki ya Singa Mulangjaya. Mangkono lan pangandikan yen to kawijilo ing lisan. Saben dina
ler kang bawa laksana kita Raden punopo dukane pun dene paduka cumondhok wonten ing alas Kendayana ing mongko alas punika gawat liwat-liwat kathah buron wana ingkang kerem mangsa jalma monggo kula aturaken kundur kemawon mbok menawi mboten kersa kundur monggo kula aturi ngendika mbok menahipun pamaning suwala bumi saged damel jaring penggalih. Duh Kanjeng Paman. Raos ing manah kula rumaos kuwur sungkawa. Mila keng putra lajeng bingung temah amberung aluwung sirna wonten ing matianing wana pindaka kewan galak punika paman. Mangke rumiyin to Raden. Kula aturi wening ing penggalih. Sampun kesesuaing manah wonten pengendikaning para sepuh mekaten aja kesusu mundhak kesluru wong sareh bakal pikoleh lan wong temen bakal tinemu menungso den wenangake budidaya panjangka kang ana jagat raya punika urip ana kang uripi nggih Gusti kang maha suci meminta dumateng jawa marang jawata sedaya badhe kasembadan. Ngaten nggih paman. Kula dinukanan dening Kanjeng Rama bilih pengendikanipun ingkang mekaten. Kesamba bocah muda tumaruna ora ngerti marang gelagat lan kahanan. Kuwi amung enak kepenak bebasan Nyarakawati hambau denda. Kurang prihatin kamangka ing tembe sira bakal nglengser kawibawan jumeneng nata ing negara Ndarawati. Kena denarani lenggah kloso gumelar nyami kamukten lenggah dampar tanpa yasa ora mikirake besok piye dadine beda karo bapakmu nalika isih muda ndak rewangi ngengerono ing widara kandhang rekoso tetaunan golek kawruh suwita marang pandhita sing linuwih supaya uripe bisa caket ya kuwi caket dening kabegjan lan maneh dadi sumurupmu ya Samba. Negara Ndarawatiku udu warisan saka wong tuwa. Nanging anggone yasa ndak rewangi toh nyawa. Dadi wujudku mlar kaya kang mbok sawang iki. Lungawasa saka negara iki aja pati-pati bali yen durung antuk wahyu cakraning ret. Dumune ana ing alas Kendayana ngger. Mekaten paman dukanipun Kanjeng Rama dumateng kula. Raden Rama jengandika punika mboten duka nanging paring pitedah dumateng panjenengan kersanipun keng Rama punika langkung prayogi pramila keng paman lajeng kadhawuhan pun kadhawuhan dumugi pundi kula tansah tutwuri handayani nun inggih paman ndadosaken kandeling manah kula lajeng paman kersa ngamping-amping lampah kula. Dereng dangu ngenyo sami pangandikan kesarung sowanipun pati udha lonjong mimes playune.
kang muwarahno den abecik besok hamendemo paris kang prayetno hong ayo saronta wong ing ndara ati tumempes paniku dadi paniku dadi pangawak ing Pandhawa ong kakang pati Udawa ora ndak timbali ngadep ana ing ngarep ana wigati apa kepareng matur wonten ing ngarsanipun Raden Samba pilih ing alas Rendaya menika wonten barisaning prajurit dupi kula tingali prajurit saking negari Ngastina para Kurawa ingkang tinindihan adipati ngawongga pramila ndadosna kawuningan kados pundi paman jroning pengangen-angen kula sampun ngantos wonten tiyang sanes ingkang manjing jroning wana Rendayana punika sampun kuatos Raden pun paman ingkang badhe nundung para Kurawa Raden Samba kula aturi sekeca lenggah kula badhe ngrampungi kakang Pati Udawa aja kaya bocah cilik petukna para barisan kula sendika ngestuaken dawuh saking tiasing bali wur om wela dalah parat ora pangling pating Ndarawati Pati Udawa yen ora ulah pandulung aku rek kira Pati Udawa kowe suwatama wela dalah medhong kowe wong cilik ongklak angklik anak Demang munggah derajatmu dadi patih
nganggo keris dugleng oglengake sajak wis ora ana wong kejaba Udawa. Wah, cangkir mian ngomong. Yen muni aja mung waton, nanging muni yo nganggo waton. Aku ora tanpa rupa nanging isih anak manungsa. Yen kowe iki manungsa anak jaran, mergane wong tuamu kuwi cluthak jaran yo dipatuti. Wah, babu-babu. Empuk tembung muning maring abangke kupingku. Babu arep apa hayu, kowe arep mlaku menyang endi? Nderake Gusti kuwi ing Saraja Binangun arep nggayuh wah yucakraning rat. Sumingkir aja dadi pepalangku. Yen kena daeman Bali yo, kowe lah dalah. Ora gelem minggat tebak dadamu rontok ikamu. Maju. Janji ora ilang tak gedhepake tukel gulumu. Yeah.
asuh nyoto isi wanik balio wela talah poramung semeni kuanenku opo kang katon durung bapak kulitmu mus musti sanjoto ayo tamak nudak tamengani dodok wela talah sumbare kaya wong wanin dilatu siabang leno pengen damu kepruk koto pecah sirahmu ora usah kakean lulus moro kaya kita makno wela talah ngemping loro ngencah pati tahun tapi nyawamu ayo maju woy. Tomo prangkangan onopo bibar ponco karo kalian Udawa menang opo kalah nggih kula dipun kepruk Udawa aku ra takon kuwi kowe menang opo kalah kula dipun tempiling Udawa aku ra takon kuwi kowe menang opo kalah nggih pengestunipun kawon utawa pancen dikdaya mboten kenging sinangga gampang prikilolah gegaman adu godo benten kalian kula kula niku adu gegaman kalih olah godo niku mboten prikil niku wah sirahe kula niku semrepet mongso badrong raden kula badhe ngasor rumiyin wong Darawati ayo sopo sing wani karo mapake karo Tomarmo aku wong suwila bumi kang nandingi kowe lah dalah wani tanding karo aku aja maju ijen Kurawa ngebiu ora bakal mundul sedangkah kowe lah dalah tak remet dah.
dadi kelarareng tanganku. Moro keki maju, ora-orane tinggal loncat.
ya jagat Dewa Batara. Tutu karepe dhewe. Setyaki ngumbar kuwanen kaya Setya dhewe. Eh Setyaki. Kakang ngawung go wonten dawuh. Aja mbok terus-terusake mumpung aku durung nesu. Menawi badhe duka monggo. Kula namung nderaken kersa paduka. Weh latala. Alus kandhamu nanging nyonyok rasa. Ora keduka mundur aja takon dosamu yen ana wong mati tanpa monggo. Kula ladosi Kakang. Wangsul mboten-mboten menawi kujiwa tanding keng rayi kowe ladalah ketaman kun senjata kunta lebur kandhamu. Thank you.
Sedaya Pancakara wadya bala ing astina mangsa wong ing Darawati patuda tanding Aswatama dalah Raden Kartamarma silih kungkih ganti katindih giya amusti gegaman Lena nggonya Pancakara Aswatama kapuping gegaman mundur dadya gotongan nata ing angga Adipati karo mulat wadya ing astina bubar mawut giya maju ing prabatan perang tanding kalian Raden Arya Setyaki dangu nggen Pancakara Adipati Karna kesasar ing yuda sigra amusti sanjata Kunto Wijayandanu mulat Raden Setyaki nggen mundur dasar wancine usrap surya suka tiyas sing nata ing ngawangga tiyas pindha pinarasanga sang saya dalu harara sabyar kang lintang kumedhap te sunya tengah wengi lumrang gandaning puspita kareng yuaning putyanira sang dwijawara mrengangan lir swaraning madu prananta manung sumsarining kembang sinigeg caritane ing mangking kang wonten ing pertapan Sabtu Arga sang Wikudebya nenggih begawan abiyasa ingkang lenggah wonten ing padhepokan kadhep para cantrik manguyu jejanggan nampi sowanipun Raden Abimanyu ingkang kedherekaken repat punakawan pandhita kang wis putus marang saliring reh marmo mungkur ing keramaian
ana gunung cilik pinapar pucuke. Winangun padhepokan kinarya sasananing para cantrik manguyu jejanggan. Hanenggih pundhita ingkang winursiting kawi. Tu punika gumlaring pertapan Sabtu Arga. Satoso Renggaya rah tau. Pramila sinebat Sabtu Arga. Sabto Pitu Arga Gunung. Gunung Pitu ingkang manunggal dadya sajuga. Puncak ira pating parentul ngantos atusan. Mila punika winastan Saroso Rengga. Lambunging gunung wonten sendang ingkang wening tirtane ingkang sinebat Sendang Pawitra. Lengkeh miring dan rata winangun talundaan. Tinanduran pari gogom yang polowijo. Hanungkapake mongso panen ketinggal kuning gumriming. Yayah kencana sinangling. Katingal hame wai sengseme pandulu. Polowijo gelaring pategalan tan kuciwa dadya. Panggesangane para kawula ing pagunungan. Anenggih sinten ta ingkang jumeneng Raja Pandhita? Wenang den ucapna dasanama nira. Ingkang apeparap pegawana biasa Kresna Dwipayana Dewayana Rencaka Prawa inggih Sang Sutikna Prawa. Mila peparap pegawan abiyasa pandhita kang wis putus marang saliring wedha. Pandhita mateng smedine kentara tapane sidik paningale lan apa sabdane dadi. Sang Wiku kinaresih mring jawata kinemulan widodari. Katitik saben malam sukro kasih senggiling sanggar pamujan katingal pating calorot dangu tetarungan. Nenggih tumuruning pulung yono pulung sari pratondo katrimah beratani Sang Wiku. Nujuari sajugo sangayogi kepareng miyosing pacrabaan. Lenggah mungging dampar kahayap poro cantrik manguyu jejanggan. Indung-indung ulu guntung ander hamblabar. Samyo tidem permanem datanya botan ono kangibah. Samyo lenggah tumungkul hanganti dawing. Sang Mahayogi mangkono alon pangantikan yen kok kawi jilo inglesan. Thank you.
dewe. Bakawan wiyasa kinen hangupati Utarama Wahyu ning narpati ndak waspadake putuku buyut ing plangka ati kang suwana ning ngarsanipun Eyang Yengger kula angka wijaya Saprabtamono ing pertapan Sabto Arga padha winanto ing Karaharjan ya kulup Abimanyu Nuninjih Eyang awit saking pangestunipun Kanjeng Eyang sowanipun keng wayah ing Plangkawati winanto ing Karaharjan pun wayah mawantu-wantu ngaturaken sungkem mugi kunjuk wonten ing ngarsani ngarsa paduka Kanjeng Eyang iya kulup Gambirane ngatiku dene jeneng sira ngaturake pangabekti. Ya mung pangestune Eyang wae bali tampanana ya kulup. Nun injih Eyang. Kula tampi tangan kula kekalih, kula punding mestaka muga dados najimat maribe. Semanten ugi para wayah, wayah paduka. Pepunden kula para Pandhawa ugi ngaturaken sungkem ing pangabekti wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Eyang. Iya kulup besok menawa bali matura marang pepundhenmu Pandhawa pangabektine wis ingsun tampa mugi-mugi muga-muga para putra wayah suka basuki tetepa dadi pangayoming para kawula ing negara Ngamarta ya nggir kaluhuran dawuh paduka Eyang lan punika Eyang keng binetanan Kang wayah binetanan busana kapanditan minangka kagem gantos ugi saking pro pepunden Pandhawa. Iya jagat Dewa Batara. Busana kang anyar wae durung ingsun agem, teka wis ana ganti maneh. Iya kulup. Ndak tampa kanthi bungah atiku ora liwat prayogakna. Anggonmu ngadhep Abimanyu. Nuninjih Eyang mboten kirang prayogi sowan kula wonten ing ngarsanipun Kanjeng Eyang Kakang Semar kowe padha basuki ya Kakang Nuninjih Sang Adi Penemban sowan kula wonten ing ngarsa panjenengan mboten wonten alangan setunggal punapa kula pun badranaya ngaturaken sembah Mugi kunjuk wonten ing ngarsanipun Sang Adi Penemban. Yoyo Kakang Semar ndak tampa dadake gedhene atiku. Prayogakno anggone anggonmu lenggah ya Kyai. Nuninjih Sang Adi Penemban. Nala gareng. Padha becik lakumu ya gareng. Nuninjih Sang Adi Penemban. Awit saking pangestunipun sangat penemban lampah kula awon lho piye to reng maksudmu kok dibagekake kok lampah muawon iki maksudmu piye lho ngendikane sang penemban rak ngene truk nala gareng kowe padha becik lakumu rak ya wis ngerti to yen sikilku kuwi pincang kaya ngene walah reng dadi wong kuwi ya aja kejeron penampa
kersane sang adi penemban kuwi tegese iku ya tekamu kuwi. Lah usik teruk yen ngono lah gek cetha. Nggih, sang adi penemban lampah kula sae. Nah, mbok ngono. Petruk. Kuwi padha slamet ya Petruk. Slamet cegol liwet iwak sak duduwe. Lho. Wong tuwa ora cetha. Dibagekake kok slamet sego liwet iwak sak duduwe iki ya. Wong urip kok sing dipikir mung gagelakane wae lho. Bagong. Kepenak mena anggonmu ngadep ya Bagong. Nuli nggih sang adi penemban. Mboten kirang prayogi. Kula Abimanyu. Suwanira ning pertapan Sabtu Arga sajak mengku gati. Moro gage kula matura ning ngarsanipun Eyang, mbok menawa Eyang bisa asung pepadhang.